Oh, isi ceramah. Nggih, napa? Kula request tentang pergaulan bebas ya, Pak. Pergaulan bebas. Ngapunten nak pergaulan bebas niku kula dereng sinau niku. Dereng ngertos, dereng berpengalaman. Napa ganti mawon? Ganti napa, Pak? Kula ganti temane Arta Semoyo. Napa niku? Niku sae niku. Arta Semoyo niku dienggo ngandani wong-wong sing do utang duit, ora bayar-bayar ngono kuwi lho. Lah insyaallah mengko bar krungu ceramahku, sing sok do semoyo utange kuwi iso bayar kabeh. Cocok ya, Pak. Cocok to? Cocok banget. Mengke kula mangkat ning masjid, Oh. mike tak banterke kabeh. Ben kabeh krungu. Nah, volumene dipolke. Polke kabeh. Bass treble full. Econe barang. Gedheke. Oke. Bler bler bler. Sak desen krungu kabeh. Nggih, nggih pun kula pamit rin nggih. Nggih. Salim mboten. Nggih. Wah, ya Allah berkah. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Padahal aku dhewe ya. Utange ya akeh. Ting crintil nendi-nendi nggih nang ngene warunge Lek Lasiyuk lho. Utang kerupuk ya urung tak bayar. Lah kok malah kon ngisi khotbah Arta Semoyo. Gitu iki. Wis, ora apa-apa. Jarkoni iso ngajar, iso nglakoni. Boncos. Iki dipiyek-piyek tetep min kok cah. Iki tak rego 50.000 lho. Malah dipotong 18.000. Agar oleh batir 2.000 sing wirawiri ngantek boleh arek semplok. Gusti. Apa kalkulator iki rusak ya? Padahal wis nganti tak tingkat lho kalkulator iki. Cilok. Weh, kayak bakul semua ya jane sehat apa ora to? Wong poso-poso kok dodolan. Marake cah cilik-cilik batal ngono kae. Woi, Deh. Weh. Lah wonge malah kepiye to kae kok malah moro rene iki?